Samunipun all artis setunggal Boko Sawiji mangke dipun tanjakaken wonten Nimas Ayu Wulan Safara. Ya nduk tek tek. Wilujeng dalu Nduk Cahayu. Wilujeng dalu, Pak. Sehat nggih. Alhamdulillah niki seradi gembregesah. Yo greges niku seneng lho ya. Oh ngoten. Greges niku seneng. Lah nek kating greges kuwi ngelu. Oh ngoten. Kating greges. Nggo beda lho ya. Greges kalau kating greges. Nek Oh, greges niku ngoten. seneng. Nggih. Nek kating greges niku aras-arasen. Oh berarti aku sing kating greges. Lah ngono lho. Nggih, sing penting donga dinonga. Aja ngantekke awake dhewe iki wis pokoke sedaya seniman muga-muga mulai mancik bulan besar iki ora enek preine. Amin. Ora ketang padha sambatan. Nggih niku nggih rezeki. Lho nggih no kok. Oh, alah nggih. Ngaturke salam dhisik, Nduk, monggo. Nggih, kula aturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Nggih, wabarakatuh. wilujeng dalu Bapak Ibu sedaya. Dalu Nduk Cahayu, wis tak wakili ra. Nutuke lakon ya, Nduk. Nggih. Sampeyan awit awam teng mriki to. Nggih. Ning kok aku gak dijak to. Lha tuka, lan jenengan sing calling sinten? Ngene iki jare ning gone bateh dhewe. Wong aku ki ya ora ngerti nek kira-kira dalu iki rene iki ora ngerti. Oh, ngoten. Iki mung wakil Nduk aku ki. Nek Pak Tio nuwun sewu niki sing dijob jane Pak Tega. Nggih. Nyuwun sewu. Jane sing dijob niku Pak Tega. Nggih gara-gara Pak Tega niku enten undur, enten job double. Nek jenengan tepang kalih nek kenal kalih Pak Tega, nek kangen karo Pak Tega, khususnya ibu-ibu mun ndang nang ndak Plangu mriku.
Pastur sembah nuwun. Nggih Pas.